Halo para pamirsa, nderek nepangaken nama kula Bima Putra Febiantara. Sakmenika kula wonten ing Museum Tani Daerah Istimewa Yogyakarta. Museum menika dipun ginakaken kangge papan pasinaon para wisatawan domestik kaliyan mancanegara. Menawi kanca-kanca pengin mangertosi ingkang langkung kathah babagan museum menika, yuk para kanca saged tindak dolan wonten ing Museum Tani Jawa Indonesia menika. Terpipun wonten ing Dusun Candran, Kebon Agung Imogiri Bantul, Yogyakarta. Nah, wonten ing wekdal menika kula badhe ngrembak babagan salah satunggaling panganan tradisional daerah istimewa Yogyakarta. Inggih menika gatot lan tiwul. Pengen ngertos kados pundi caranipun ndamel panganan tradisional menika? Pramila sumangga budal. Nah, sakmenika kula sampun wonten ing papan pandamelanipun. Pramila sumangga kula lan panjenengan sami nggatosaken kados pundi caranipun damel panganan menika. Cus. Gatot asale saka tela, dikum, dikosek, terus dikum, kosek meneh, diangoti, dirajang, dikum, dintas, dikumbah meneh, dintas, digeneni nanggo soblok. Wedang umop, cemplungke, nek sak jam nek mateng dientas nanggo baskom, dicampur juro. Tiwul asale saka tela, tipe garing, sesasi, wis garing, dideplok, digiling dadi glepung, diuleni nganggo jarang karo uyah, terus disoblok, nek semateng dicampur gula nek ketambir, terus goneng pasar bumbune kambil. Nah, kalau aku kita sedaya sampun mangertosi kados pundi caranipun damel gatot kalian tiwul menika. Nah, gatot lan tiwul menika panganan khas saking Wonosari Gunung Kidul Yogyakarta. Panganan menika dipun ginakaken kangge pengganti bahan makanan pokok inggih menika beras wonten ing jaman penjajahan Jepang. Sakmenika kula badhe nyobi gatot kalian tiwul ingkang sampun kita damel wau. Ingkang sapisan kula badhe nyobi gatot. Gatotipun rasane eco, legi lan kenyal nggih para pamirsa. Di khas raosipun. Enak, mantap. Lajengipun kula badhe nyobi tiwul. Niki wonten tiwul ingkang sampun dipadhetken, gi tiwul ingkang dereng dipadhetken. Nah, kita coba niki. Menawi tiwulipun gi eco namung boten pati legi kalian langkung keraos juga jagung. Nah, menika wau vlog panganan tradisional saking kula. Pramila minangka generasi penerus bangsa, kita kedah saged nguri-nguri panganan tradisional wonten ing Indonesia menika. Ampun ngantos ical amargi gingsiring zaman. Cekap semanten saking kula Bima Putra Febiantara. Dumateng para pamirsa, ampun kesupen kedah tindak dolan wonten ing Museum Tani Jawa Indonesia. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam panganan tradisional. Ngeten pun.